ento Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten no niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku sapa? Ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa? Ayo anake bapakne sapa? Embuh Sang Hyang Bathara Tunggal nah Sang Hyang Bathara Tunggal sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok nggih to ngerti kayangane tak dadar modar kabeh susah goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru ora ana Ismaya ora ana Teja Mantri mlebu ning weteng kabeh ya cakek nekate kayange lho iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye tetep ulun ora bakal maringake nek ora gelem maringake Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar rawe antas malang mesti bakal tak putuk dawuhe Bapak Bagong kaya anakku sing tak tresnani Petra tawenehi kekuatan aku percaya karo omonganmu merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tawenehi Purbawasesa aku kakangne Bathara Guru kowe menang gawe